sing sabar duk. Ini tombok rong ewo. Oh iya. Piye ketok? Masya Allah. Belas gak dikai gula malah. Lek iki anu kok. Ya ora apa-apa. Matur suwun Mas nggih. Niki dicangking mboten? Rewel. Rewel iki kita. Mau legi-legi dikai pahit-pahit. Iya ya wis to. Lah iya. Tanah cangkem kan temapuk. Lah iya. Apa kowe rageli Bocah Gunung dipun aturaken kaliyan kakang kula ning Yuda Irna. Ya sebelahne sampurmu. Iya sebelah. Apakah
WA dulu. Ayo kelingan ngisor pelep to. Sebelok nih lihat nih yuk. Yeah.